Mangku napa Mas Jolang? Niki le Mas ajeng benake luku. Kok iso luku Lah iki kan bentuke kaya kombi ngene. mbahmu. Ngawur ta iki. Aja bacuten. Lah bacuten wong aku mah mbok jenggung kok. Kok ora nrimakno. Ora muni lho. Rangga. Nek dandan mbok kowe esuk. Ya ini ora tak tok. Ya apik ana ndelok kahanan kene wis apik nganu lho kok ora mbok jengleng kok malah dandan. Kuwi kendange kendu dikenceng isih. Iki padha ae. Malah nyetel apa iku wong do tumpuk-tumpuk iku. Apa kuwi? Apa? Oh, wong menek jambean. Mangkel. Padha tumpuk-tumpuk. Wong tumpuk. Lah menek jamean iki udah sunggi-sungginan kok. Kok Pak. Oh, ceket Agustusan yo. Yo. Iya, heeh. Sembah nuwun, sadurunge bacuk lakon iki binatang tamune wis teka. Binatang tamune wis bedhonggeres. Iya. Bocah nek larise kaya ngono, melu seneng nok melu seneng. Saiki wis duwe jeneng. Aku melu mongkok, melu bombong, malah sok kala mangsa ora kumanan tanggalan. Iya, Mas. Apa-apa dinyangi kok Jolang iki. Iya, heeh. Waton halal mesti budal-budal. Kene Jo, kene Jo. Aduh. Selamat malam wilujeng dalu, Jo. Malam Mak Cange Mbak Limbo Pak Inggit. Sopan ana daleme Pak Ruslan. Sugeng dalu Pak Ruslan. Dalah Bu Eni Muntama. Bu Eni Nggih. dalu. Netakke putrane Dek Ainun Hadid Taruna. Alhamdulillah barakallah muga-muga iso putra ngungkuli bapa. Amin. Dadi bocah sing soleh. Amin. Bocah sing migunani bangsa negara agama lan mring sesama bekti marang wong tuwa. Muga-muga dongamu mandi, Jo. Wong kowe ndongake awakmu dhewe ya ora mandi. Nggih, dienggo awake dhewe ra mandi tapi biasane wong niku mandi lho Pak Igit. Alhamdulillah niku ora dikesuru-suru wong pesawate landase ra ditelan. Lho, kowe mau bar kok ngendi kok numpak pesawat? Lho, jenengan niku pripun? Niku acara teng Samarinda terus siang langsung ke Jakarta. Terus niki langsung mriki. Kok Jakarta acara apa, Jo? Ngecat Monas, Bapak. Nggih. Wandamu ngecat Monas. Lho kula niki lah, kula kan wis nrimake wong jenengan sing ngomong kula dadi dikenal kono-kono. Alhamdulillah nggih. Raketang sithik-sithik kula klumpuke pun kenek kula nggih tumbas sawah ladang teng Samarinda. Alhamdulillah. Mok tanduri apa ning Samarinda? Kula tanduri perkebunan sing nembe ngehit Pak Igit. Apa? Klapa sawit. Nggih, alhamdulillah. Apa? Klapa sawit. Klopo sawit kok sakwit. Niku liyane padha mati nggih karek sawit niku Pak Igit. Oh. Alhamdulillah. Wadok melek wis. Lah nggih jenenge nyicil niku nggih ora langsung sak mangsa kala. Ajeng medal mriko tamu kathah kula radi ewuh mubeng mriki malah kecantol manci ning nguri omah kono. Ya Allah. Nggih ora masalah. Sing penting kabeh krana golek ridane Gusti Allah saged sowan kanthi selamat rahayu. Sembah nuwun kalih Pak Kades, Pak Romat. Pak Kades sugeng dalu Pak Kades. Nggih, Kades sing mriki kok kathah to, Pak. Lah kuwi Mbah Nawawi mosok pangkling kowe. Oh, Mbah Madu kuat. Kikuk. Nggih, ikuk nggih. Iku kok kuat. Lah ngombe madu kikuk dadi kuat. Gara-gara kula diparingi madu Mbah Nawawi kula mah tukaran mbek bojoku. Lho kok iso? Suwengi ra metu kok, Pak. Ora metu apa? Ora metu dolan. Ora metu dolan. Ngene iki wis malah ra karu-karuan. Niku nembe kula ombe sak cendhok lho, Pak. Estu, wingi tak ombe setengah botol wong jenenge kok Tegal niki ketelak kleru ngombe entek setengah botol. Seminggu Pak Igit. Nganti agem-agemen rasane. Nggih. Ya seminggu nyambut gawe tambah kuat niku walah matur sempunan nuwun Mbah. Nggih, diparingi madu. Wah, lah aku ya bacutan pirang-pirang dina iso fit ya gara-gara madu kikuk kuwi. Sami Pak Igit kula 5 tahun bacutan ra leren. Nggih, nggih. Bojoku ora gelem tak tinggal ya mergo madu kikuk kuwi. Nggih
Nggih, kandhani juk ngombe manut. Lalah kok yo nyebut merek lho ya. Nggih. Ya ora apa-apa. Nggih, lah wong Wong ngene iki wong los kok. kula nggih wong los kok gara-gara jenengan terus nular-nular aku. Saiki aku ora malah dipenging ning ndi bojoku. Lah piye? Ngeten iki wayangan ajeng melu kula penging. Heeh, kok sebabe. Malah ngrewuhi kok ya. Kula niku nek Wong mbok nyatane bojomu ya bar kok dandani kok pacaki apik, ndek iki rambuté ya kok rebonding barang gitu. lah direboding malah kula niku kelangan dana 2 kali lho, Pak. Lho kok iso? Niki nambahke teng rumah sakit UGD Kaserman 24 jam niku lho. Wong direbonding iso nambake niku gede. Lah wong sakniki malah nek direboding ora gelem jilbaban nyapu gedek. Ngrogoh ngisor meja pas gedek jeblok Magicom. Bocor baru. Lah kula malah rugi, Pak Dik ora sare bodingan Dik. Aku seneng rambutmu sing model kerul kula ngono. Kerul, wong kuno ngarani rambut keriting kerul. Suwe ora krungu tembung kerul lah. Saiki ora roh kerul, Pak. Nek cah kuno ngono anggere bote dok kerul. Cah kuno kerul ya tembung kerul tembung lawas. Mau ape ning ndi mi? Iku lho ning ngandenge yak iso ngekrul. Biyen. Kok nek sing ora kelar-kelar ya dong waru ditugeli ku terus diklenek-klenek. Oh iya. Bu Yuyun nuwun sewu mboten nyemoni lho Bu nggih. Nom-nomane Bu Yuyun ki ning salon gek ya adoh maku desa ya godhong waru diuntir-untir niku. Masyaallah. Wong biyen niku nrimo kok Pak Igit. Prasaja. Ora duwe kuota ning ya tetep pengalaman, ora duwe HP ya iso silaturahmi. Wong saiki ku karo-karo jagongan awor sing dijak jagongan wong adoh-adoh nganggo kuota terus ngobrol rono-rono. Padahal adep-adepan. Lah, malah ora niku jagongan kula wau mampir teng warung mriku sak ret kene ana wong 18 ora omongan belas. Lah piye? Dolanan HP. Mbah sing siji mau gawe status Piye? ning pojokan ae Besti. Tak winceng ae ngoe tak winceng. Terus gambare koyo kathok-kathok ngoten lho Pak Igit. Kula mbah lah apa no gek meneh jebule mendring do semayan. Ya sesuk idrono ya. Alhamdulillah niki panjenengan nah ampeku gati. Sembah nuwun lho Bapak nggih. Pak Ruslan niku kakake Pak Kades. Nggih. Ndak bengi nyimak streaming Sigit Channel terus. Nggih. Sembah nuwun Pak Kades nggih. Pak Kades akeh, Pak. Angger Pak Kades mantuk kabeh. Nggih alhamdulillah. Pak Kades kene iki prasaja sederhana kok. Oh nggih. Soremu aku wis sowan digaeke kopi ning kono dikancani karo Pak Yajid karo Pak Kades niku sak ilmu kalih kula wong disombong napa? Sombong rupa iso tuwa, bondo iso lunga, pangkat derajat iso uncat ming sampiraning jagat. Kula niki nggih ndagel tak klumpuk-klumpukno tak nggo gawe perkebunan niki kula wis tuku lemah neh ora tau ana wong roh. Melu seneng kowe tuku lemah neh. Pirang hektar kowe tuku lemah neh? Wong nyicil kok hektaran to Pak Igit. Lah pirang rong plastik iku. Kowe guguruk cekelmu. Jenenge nyicil kok, nyicil contone nggih omah nek urung nggih dhuwit ya pondasi sik. Engko saurunge pondasi tuku material sik, nggih tuku lemah ya iso nyicil. Mau ada ipot sik ngono ya. Nggih, alhamdulillah. Saya berusaha untuk menghimbau ibu-ibu PKK menggunakan ruangan sesempit mungkin tapi bisa dipergunakan untuk apotek dan warung hidup. Kok eruh ae kowe. Nggih. Tanduri apa? Wah niki bojone kula tak kon nyontoni kuwi wetengen walah. Omahe kula gak ketok belas ae. Ana kebak tanduran. Walah niki sing ngarep omah ngandheng kamar iki mah ditanduri pace lho, Pak. Walah, ibu-ibu gen roh warung hidup jare. Lah ngono kok ya ngarep cendela to, Dik. Ya gen to. Niki malah sing mangkel neh nggon nanding bantal kae, Pak. Dikeki tanduran apa? Dhuwur meja niku wong kula ndek-ndek tuku depan kan enten mejane cilik. Tuwiri-tiri tanduri brambang, Pak. Tuwiri lho. Ning dhuwur nggon turu kuwi. Nah ya melu seneng wong omahmu ya apik wis jembar. Para penonton Mas Jolang menika nadyanto pelawak, nadyanto dagelan. Ning alhamdulillah daleme sokone pirang-pirang. Jenengan isin enten Pak Ruslan enten Pak Angus isin Pak Sigit kok. Saestu cagake omah pirang-pirang. Ana nek udakara nek ana 17 apa 29 cagak. Niki kula imbuhi loro 32 niki Pak. Lah sok cagake kok pirang-pirang ngopo to, Jo kae? Halah nggih niku mergo nek ndeyeng iwo tak cagaki, ndeyeng nengen tak cagaki. Wingi salat Idul Adha karek sampyake ndeyeng, Pak. Terus piye? Aku balik malah wis mengkurep ngono. Empyake wis sujud. Nggih. Ya mergo kaken tanduran mau terus cepet iwak. Lah kaken pacet teng krentul niku
angger buka lawang wis woh pace, mengguri buka lawang neh iku wis apa ae ngono. Ya kebablasan tegese iki ya cepitan-cepitan kae ben ora dinggone nyamuk piye. Ibu PKK iku ikut andil di dalam rumah tangga. Oh. Himbauan-himbauan Pak Lurah ini sekarang diperhatikan jangan banyak untuk menikah di bawah umur. Terus stunting, ngaten iki gak oleh. Kesehatan bayi kesehatan anak-anak. bayi. Kula riyen iki kan gara-gara lho di USG ganteng lahir elek. Kok iso ya? Kula niki stunting jebule bayi kluron. Urung wayah metu iku glundung ora ana balunge Pak kula niku. Ndek mono mbokmu leh mung ngudang anggere mangkat sekolah kok anakku sing bagus-bagus dhewe ngono. Lah niku lho Pak. Ibu adalah wanita pembohong tapi yang paling saya sukai. Kok iso pembohong yang saya nyatane mbokku ganteng-ganteng dhewe Gus, ganteng. Ajeng sekolah buke salaman ngambung tangane. Bareng sekolah ning jajan-jajar kancaku tetep elik dhewe. Ning ibuku ora ana ngundang kok elik dhewe, merongos-merongos dhewe gak ana. Wong ibu iku pembohong menjuput anaknya yang terbaik. Iya. Tenan kula. Kula nate lho ndek cilik ngrangge-ngrangge ngoten iki mecahno gelas, mecahno piring. Bapak nggih ora duka kok. Piye? Ayo gayane ben pecah, ayo gayane saged mecahi ngoten niku tok kok. Kuwi jenenge nglulu. Nglulu wae nggih dilulu terus mak mara menenge ora dicethot ngene. Iya. Tembung cetot iki tembung lawas. Lah iya, wong saiki omong do digawe-gawe wong-wong Rembang nek saiki medun cilik nek nganggo bahasa Indonesia. Nah, jangan ke situ. Ini mimiknya teh gendul. Teh botol ya. Lah iya aku ngrungokne tanggaku ndek botol kudu guyu. Oh, sing do mudik kuwi ya. Nggih, do mudik. Lho kuwi. Aku ayo adik, melayu dul. Ini Sal jangan nakal katanya enggak boleh nakal. Bapak kemana? Macul. Pak yo wis biasa padha ae ngono lho Pak Igit. Ki nek bahasa Indonesia ben diurusi guru-gurune sekolahan, nek basa krama ki ning omah. Wong asli wong Rembang nek waduh. Mamah papa. Mama kemana sayang itu sedang ngirim. Mama kok ngirim. Itu mama di belakang sedang cedek geni. Ayah jangan lupa ayah nanti kalau pulang nyangking carang ya. Jebule iprek. Kowe ngerti iprek? Iprek nggih, kula paham wong omahe kula pinggir alas. Iprek niku kayu pang-pang jati sing elek-elek utawa sing cilik-cilik kae digendong niku jenenge iprek. Lah nek wis dadi bongkokan digawa mulih jenenge iprek. Ah iya. Wong aku bakul asu kok. Aku bak kayu. Ya bakul kayu kok, ya paham lho, Pak. Coba nembak aja. Kula manut. Kayak Mbak Eni kae. Ketingale radi. Pirang dino ora mangkat ki sajake kok. Well. Tak sawang sok kene presiden apa Bathara Guru ki Mbak Eni ngono. Wingi lah ya tamu wong sinden kok sepatunan aku. Ya dicopot. Mbak Eni empun kepareng rawuh. Oh nggih ben jumeneng. Nggih. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah tawasallam bismillah babil habib rasulillah wa kullu sing dalu Mbak Eni. Sing dalu Mbak Limbo. Menika sowan wonten dalipun Bapak Ruslan. Nggih, menika kagungan hajat netakaken Dik Ainun Hadi Taruna. Ndongake napa dhateng Dik Hadi? Ainun Habib. Ainun Hadi Taruna. Taruna mergo piyayi Islam asmane yo Islam. Panggilan Dik sinten? Habib. Hadid. Hadid. Anakmu ki mau jenenge Islam ya, Jo? Nggih, Pak.
Kok mendelik terus kok lara panas terus. Wong niku ibune sing ngeyel kok. Ngeyel piye? Lah wong dijenakno Ihdinash Shiratal Mustaqim kok. Dadi bocah panas terus. Terus kula leh saniki. Berarti padha Mok leh putrane Mbah Rabu. Mbah Rabu. Nggih. Jenenge sapa? Mustaqim. Heeh, Mustaqim. Aku anakku kedawan jeneng tak takokno wong tuwa iki kabutan jeneng le. Iya Bu, kowe tenan dibedhek wong tua Shiratal Mustaqim ku abot lho aku ngono. Terus kula genti. Imam Saiton. Lah kula jeneng Jawa kok, Pak. Oh, sing Jawa. Kula jeneng Jawa. Heeh, sapa? Juki. Kok iso dadi Juki? Lah piye wong timbangane Shiratal Mustaqim abot tak kena Juki. Dadi ki minangka kayaku nalika nguli kae nek nuwat tebu kan diajuki to, Nduk. Ngantek keliwat bak ngono kae. Kira mergo bapake juragan kirik. Kirik. Lah Juki. Kirik rasamu ra momol kowe ya. Ki mau jam pira lho ya. Waduh, demek-demek. Kaya sik. Asline kangen iki. Oh nggih. Aku nek aku wong lanang kangen ra tak singgahno kok. Sing ndelikno perasaan kira wong wedok-wedok iku. Solo kok iso wedok sing nyinggahno perasaan. Alah ndik aku tembok kode. Ngodene Mbak Eni piye? Sampeyan yo buruk rasa to. Mangkel aku. Mbak Eni niku ketara angger kangeni kodene mrene. Aku dadi mangkel. Fitnah lho sampeyan. Lah. Iya nih, undang-undang ora jenenge. Wong aku gak ngundang lho padahal. Lah gak ngundang wong asing nganggo sandi ya re. Ngene ku mbaya panane lah ngene ngono ra cetha. Lah ngono kok nek yo ngerti wong kok ora yo isin. Lah mulane aku kodemu iki jek eling kok mesti aku kangen iki ketara. Nggih. Nembang Mbak Eni. Sik. Wah, menika wonten pamundutan lelagon. Napa Pak iki? Oh iya, heeh. Akeh banget siji mboko siji dipinangani. Nggih. Saka kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club komplit padha rawuh. Alhamdulillah. Pak Kasmani, Kang Sakur bareng jebule. Nggih baca hitam. Nggih, sembah nuwun. Iku lho sing dienggo omah-omah iki jenenge apa? Bajaringan. Iya bajaringan. Bu Edamar, Pak Edamar, Mas Widi komplit kabeh do rene. Alhamdulillah. Nyuwun lelagon nganu Mbak Eni, podang kuning kalian sesideman. Pas. Niku nggih senengane Pak Kades sesideman niku. Masa? Pak Kades niku remene sesideman. Pak Rohmat. Pak Rohmat. Wah, lah. Bendina latihan nembang niku kok. Pripun kok kula Pak niku tembang napa sesideman ngoten. Allahumma barik lana ngoten ngene. Sesideman kok. Sesideman iki delik-delikan lah ke doa makar ke mosok kudu Allahumma ya ora yo ndelik ngene to. Ya sing ngendi sik aku manut lagu iku seneng kabeh. Podang kuning langur rumiyin Mbak Eni. Oh, podang. Cocok. Podang kuning itu melambangkan seorang wanita jatuh cinta terhadap seorang cowok, seorang pria. Diibaratke pria mau seekor burung podang. Ya kowe ibaratke kowe jatuh cinta karo julang, julang ibaratke kaya manuk ngono. Manuk apa ngene iki? Lho kek gurah manukku piye? Manuk meli kok. Lho bocah iki piye? Lah salah ya angger ngerti wis tak kandhani angger kepin roh manukku ning petengan kowe kok. Manuk ingon-ingon. Lah nggih senengane wong ruang guri niku angger jam 09.00 kula pateni maneh mboten kula pateni teng gleber Pak Igit. Niliki mesti pas petengan. Lah iya ora ketok dadi yo ketok elik ngono. Yo elik. Itu karo manuke dalange. Masa Yakin apik. tenane. Dalan nggone pendopo. Alah. Iku Kae manuk apa sing tak cedelke? Manuk brenggolong. Munine piye to manuk kuwi? Lah aku liwat di semoni kok. piye? Aku mlaku to. Heeh. Pas liwat ke arep pelatihan. Heeh. Kok ngono iki ta. Empuk jeruk kok. Rene nih. Piye to? Sik, Apa? unimu iku terae ben aku mangkel tak aku lara ati. Lho kok iso lara ati lho. Lenjen manuke brenggolong ngomonge Lah, Nek. negele kok. Kok empuk jeru, Ku geruk kok sing bener ngono. kupingmu sing bosok iku. Ku Piye? geruk kok. Oh alah tak kira empuk jeruk kok. Empuk jeru. Ya Allah ngapunten Pak wingi manuke jenengan kula gecek. Aduh. Lah aku anyel lho, tak kira nyemoni aku kok. Ora nyemoni nek niat atiku ora sadar atiku mangkelan ning omahmu kae wis tak gecek. Layak kok saiki manukku gepeng. Ngantek kowe yo. Lah kula ning Mbak Eni nggih disemoni kok Pak. Piye? Wong teng desa niku Aku meneng ae lho. meneng ae apa kae mentokmu aku liwat gregetno wong.
Wis roh nek aku elek atik liwat aku liwat dikenekno. Wah. Ora mangkel apa piye? Mangkel lho atiku. Mentoke Mbak Eni. Mentoke Mbak Eni iki lho. Ngoten niku nek liwat karo mangkel kok paket. Piye? Wah, tong sing cret. Wah, cret ngoten niku. Iku ngece wandamu. Wis ngece. Ning wedhuse Mbak Eni lak ngajeni kowe. Alah jenengan. Lah kowe liwat ning samping kandang wedhus Mbak Eni terus dibagek karo wedhuse. Nggih. Le. Niku sing wedok, sing wedhus lanang niku nggih ngompori kula. Piye? Bojone ora ning omah, kula langsung diwarik. Mbok. Kok masak kok apik sampean, Mas? Lah iya. Aku diwarai wedhusmu dadi kendel aku. Ayo bawa Mbak Eni podang kuning Asmaradana. Nadyan wujud. Tak empet-empete. Kon gandrung wong ngene. Ya ora masalah. Wong anane ya kuwi kok. Ya anane iki. Atik muni wong ngene seakan-akan iku paling jelek iki lho. Ora kok, Mas. Tapi Ora ngerti Mbak Eni, julang mlebu kene akeh sing do njaluk selfie foto lho. Mulane aku ngantek mubet, ibu-ibu wis do nggawa HP. HP njaluk foto. Iku mung sing blok mburi bakul-bakul wis njaluk foto. Njaluk foto. Kok tinggo apa? Mbok anggere tak plengak dibusak, dibusak. Iki mau nglegani sampean gen ketok bangga ngono. Abene sing siji malah. Tapi malam ini kamu luar biasa loh, Mas. Pirang dino ora ketemu kok ya saiki kok ya ada kemajuan. Aku kok riase. Ngapa? Iki lho saiki saya riasmu kok ya apik lho, Mas. Piye? Pipimu kok ya mbok gawe ngluntung. Iki sing kene mbok wiru. Kene nih. Ning Rai tanggo kurang luwih HP swidak taun. Nggih. Ya wis ngene iki. Aku ya tau ganteng ndek mben lho. Apa sok tau ganteng? Wis masamu aku ki mbiyen tau ganteng. Lho. Tenane lho. Lah kowe nek ketok. Lah aku pertama ngerti kok ya wis ngene leh. Lah kowe ya tapi sayang aku. Wah iya. Iya, aku sayang kok. Aku seneng nek ndemek tanganmu seneng. Iya. Driji limo kok jenthikan kabeh. Sayang karo ya. Ayo nembang Mbak Eni. Nanung. Mbok kono ndi? Balik to. Lah kono randang mubet kok. Nadyan wujud temong paksi. Kurang ajar bocah iki. Pripun? Lah sing bayari iki aku lho. Ndak bengi iki sing bayari Mbak Eni aku. Aku ora mani ndemok lah kok mak sak penakmu dhewe. Dalang kok ngamuk wong sinden iki jatah dagelan. Dalang dicatah dhewe kok ngamuk. Lah jatahku apa? Gedebok. Oh lho, mbok jatah dhewe niku mulus. Jatahku ndemoke gedebok ya. Mulus iku tenan go. Putih ya. Putih kok nggonamu ireng kok ya. Aja omong-omong. Lah kae nyatane celanamu. Iya kok aku tak omong dhewe. Meneneng. Ana wong akeh. Sing gandeng sapa? Aku. Ngopo kowe iki? Wong gagah yo ngene iki kok. Piye kok gagah piye aktinge? Aja keduren lemu sedakep iki keduren. Bawane alus manis to. Lho kene wong gagah wong aku naksir awakmu kan ben ketok gagah kaya Pak Lurah. Lah yo sedakep keduren ngene lho. Nah, rodok bungkuk. Nah, iki maju sithik. Nah, wis. Ilate melet. Melet. Mlaku maju. Tik. Nyopo lho? Aku mbok gambar ibu-ibu dongan. Ibu-ibu lho do penasaran. Penasaran ngopo lho? Delok lho ngono lho. Piye? Julang saiki kaya Arya Saloka. Kupingmu sing rusak. Lah piye? Ku ngomong nek kaya Arya Selokan. Wis ta. Halus manis nengsem. Mangku napa Mas Jolang? Niki le Mas ajeng benake luku. Kok iso luku?
lho. Lah iki kok bentuke kaya kombi ngene. Mbahmu. Ngawur ta iki. Aja bacuten. Lah bacuten wong aku mau mbok jenggung kok. Kok ora nrimakno. Halus manis nengsem make terang dino lho Mas aku mbok tinggal. Masamu aku ya ora kangen apa piye. Aku ya kangen. Lungguhmu ki sing tenang. Lah piye lho ya aku iki kan suwi mbok gak mbok bangku. Ngene iki aku sengsara lho. Kok iso sengsara sebabe? Mosok kowe ora krasa nek ana apa ta apa. Apa lho? Ono apa Mas? Ngadeg sih ah. Lah napa? Dengkulku mblusuk lho. Kok jeru men. Mok layak kok kene kok krungu suarane mak blep. Masa dengkul blusuk. Maksudnya kebayak. Lah kebayake sampean ngene terus rene ra ya Blusuk mblusuk. bayak kene. Iya. Ana Mbah Nawawi sukan aku. Aku ana Mbah Nawawi ku terus dirasani aku. Dirasani piye? Kae raine ajur nasibe sing apik. Ayo mangkat ngemis engko selak kawanen nih. Iki tak gandeng lho kok yo. Gandeng modelem kaya ape ngemis kok. Lah piye kudune pacaran ate ora iso. Aku kok iso rewel men aku. Wis niki engko nek ceblok malah kok glugul. Coba. Wis digandeng sing mesra no sing. Lah tak gandeng salah kok Lah sing mesra baleni. Gandengmu ku kaya wong ngemis kawanen ngene lho. Wis kemis isih kawanen. Pengemis keset witangine awan kok ya. Ana pengemis kok karipan. Ngemis iki kudune yo awan kok mosok bengi. Lah iya. Goleki. Lah yen apik to. Si podang Gandeng napa Mbak Eni? Niki badhe mbak batang Mas. Napa nesune? Mbak yo elek-elek aku wong sak aku wedhek batang iki lho. Apa? Komplit. Pandamu ki lho nglumpuk. Iki Aku ngene iki nek nesu ya ora usah mbok ajokno ngene to lambene, ora usah maju, biasa wae. Aku gen ketok murah senyum nah. Lah ngono malah ganteng Jo. Apik to. Wah, apik. Jebule nek ora merongos ya apik saiki. Ayo. iki jenenge mingkem kaya dijajah ya iki. Kok dijajah? Ah dipaksa. Aku ambak untu merongos ngene iki wis ditelepon presiden telu. Raja Turki telepon ape tuku. Raja Arab ape tuku. Amerika ape tuku. Untuku. Digo apa? Iki malah lagi bar magrib mau sampai digelemi Amerika 1,5 miliar. Untu elik merongos nek gak boleh kenapa? Wenehke wae. Piro nek tuku? 1,5 miliar. Lah yo akeh lho Mas. Yo ora tak kekke. Lah sebabe terakhir kedadian rego jare sandase lho Mas. Ngono kok. Lah aku nek ra ndas piye? ya diganti daster kan sing ora masalah. Ora Diganti ndas tauge malah apik. ndas tauge. Wis nganggo helm. Lah helme malah ning kene kok iso. Kowe aku tau ndasku tak dilekno bojoku melas kok. Mlebu kamar lawang ditutup jekek. Ndase ngono. Lah apa ya ora ketok ndas. Ya ora ketok ndasku tak tutupi plastik lho sing diambung malah tungkakku kok. Kok iku dari sebedano tungkak ndas ngono aku lho. Wong edan. Rasakno. Ndas iki penting ra elek tanggo ngantek matek aku sumpah mbek Gusti Allah. Gusti najan kula ra elek tetep kula nggo sampe matek. Kok opene ngono ya. Iya nang. Bayangno nek ra dirai cara tuku lontong terus mbok gebyurno ngono. Iya ya padahal lambe iki nang ndas ya. Iya. Iya ya bener. Piringnya terus digerujukno ning gulu. Lah terus nek ngombe teh piye ya? Lah iya, terus kowe padane nek foto KTP.
ora ana ndase piye kowe. Terus nek kacamatanan terus dikek endi ya? Iya. Padahal iki motoe nang ngene ndas. Nek nggonamu cara ora ana ndase kacamatanan ning kene. Ning kene endi? Lho mate ning kene lho. Nang kene tidak aku. Channel kene lho. Salah aku ora ndek daerah. Terus yang guyu. Lalole. Delok guyune wis seneng aku tenan iki. Gawe. GR men. GR apa? Dik iki mbok WA. Kuwi cek tak simpen. WA-ne piye? Bayar bank ngene-ngene iki. Oh. Aku ngelingno sampean. Ngelingno apa wong aku apa dene mbok kon ngewangi bayar bank. Lah sampean paronan mbak aku ngono kok. Gawe utangku ding grendep. Kon ngewangi bayar kowe. Aku lho minggu ngantek minggu duwe ketanane. Iki ndek lolos ping 4 tak guling neh. Mbok golang-goling terus. Mulane mung sak omah ngene kabeh guling. Gulinge bak. Tiba bunga henga nyanding bisa nyuwara cah. Dadi tombo ngasine yo mesra sampean romantis. aku nek ora diubupi wong-wonge apian yo aku iki. Kene wong-wong kuwi lho sing mari nembang yo. Ah iya. Ayo yo ngadeg dengkulku kok mblusuk neh. Podang kuning karya Pak Darno sae ngawi ya. Buka vokal Mbak Eni. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Berjuang karo Mbak Imah ya Mbak Imah.
matur nuwun Wedang Kuning. Lumantar YouTube Sige channel akeh sing nyimak bengi iki jo. Sembah nuwun Mas Abdul Karim tambak Romo sing mapan ana Kalimantan lagi mendulang emas ya nyimak. Sembah nuwun Mas Abdul Karim. Mas Anom Subiarto saking Tlaga Wungu Pati nyimak. Nggih. Saka Pamulang Tangerang Selatan Banten. Ha iya, Pak Miyanto HS. Sok tanggal 22 ning Tangerang. Ha iya, ketemu ning kono. Muga-muga seger waras Pak Igit. Nggih, sembah nuwun, mbah nuwun. Bacutke Jo, le tetembangan Jo. Wah, monggo kula tuturi mawon. Mau Pak Kades paring dawuh mengki rampungi rasa esuk-esuk Pak Sigit. Iya. Oke, nggih. Ancen ngoten wau dawuh kowe ngoten. Nggih, nderekake Pak Igit. Nggih. Menika terus ingkang saking Blitar Jo. Weh niki. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Wah, idola. Nek karo Mbak Eni karo Mbak Yosi kowe sepok bandinge kira-kira kowe cocok sing endi ngono. Nggih nek kula ngoten niku mungkin ra saged diatur to Pak Igit. Jumeneng Mbak Yosi. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Dalu Mbak Yosi. Dalu, pucange Mbak Limbo Sugeng dalu. Dalu Mbak Yosi. Dalu Mas Jolang. Piye? Mau karo Mbak Eni piye? Lah Ketemu mantan aja ya. Lah ngono kuwi. Wis ngerti wong kene iki lek windik mben ya tau dadi pacarmu ya to. Masa lalu biarlah berlalu ya to. Lomben-lomben roti-roti ya Mas. Biyen saiki. Wong saiki ya wis oleh ganti. Ajake kok ketemu Mbak Eni plak-plok. Ning ngarepku ra ndek sungan ra ndek isin. Halah. Wong ambek wong kiroke kok kerep mleh ngomong lho. Kok jenenge wong ya gentenan ngomong. Gentenan ya gentenan. Ning ngarepku. Tidak bisa menghargaiku, wong wis dadian karo aku lho. Karo Eni kok isih terus Wah, acarane nek pirang-pirang. Sing lara. Atiku ki lho lara. Ati. Terus mari ngono lho lek kelakuanmu kaya ngono ki. Apa ya ora tegel aku Ati ora. Rumangsamu lho. Halah. Ati ora ning kene lho. Atiku lara. Ati ki ning kene. Model ngene iki lho sing tak senengi. Cara ngene iki bojo kok mbok kon lemu ku lha apa? Lah piye? Nek ora mergawe kedhepe disentak kok, Pak. Ya wong kedhepe disentak. Nggih. Podang kuning neh. Mbah iki neh. Podang kuning lagi bar ya. Bar disetel lho. Kowe lagi teko. Agek ngelilir Mbak. Ah wong sakmene iki mosok ngenteni deknen lho. Ambekan dikeki ngene iki ya ora penak. Wong lanang. Ora pareng. Wis ketok Jo. Pamali. Iya ya pamali katok lho kaya payu sing ngamong-ngamong wong lanang pengen katokan, Mas. Bojo ngene iki masalah. Nglarake ati. Bojo ngene Aku aja wis kadung ngono lho. Lah. Aja wis kan keton kowe keton. Ya keton. Arep balen ngarani ya rono. Ayo. Ora. Ayo, anjakmu bandang wis atas namaku kabeh rono. Minggat to? Ora. Ana ge minggat kana. Ora. Keleti ana ini. Pak ngambil tampar, Pak. Ngambil tampar, Pak. Kowe meh bunuh diri. Lah meh bunuh diri wong timbangane urip yo ngene kok, Pak. Bendina kaya roh bledek. Iso roh bledek. Wong buka wong lanang iki paling ngilun ndang nabohi manci paling ngilun. Biasane tak nganggo salon. Wong ki mbok wis trima ae duwe bojo kaya ngene kok kowe sik kurang. Sing kok golek iki sing piye? Ya sih. Kowe entuk Yosi keblasuk aja kene. Iki jelas keblasuk aku, Iso Pak. keblasuk piye? Ayune ayu awakmu ki apa-apa ora kurang yo ayu yo Lah ya cek. kene kurang berterima kasih piye? Pondomu sing kaya garangan ki lho aku arep lho wis beja-beja urip ning alam donya akhirat. Kok iso sik kurang meneh? Isik nglirik Eni, isik nglirik Ima. Rumangsamu ki lho piye? Aku weneh ana wektu omong. Lho wis ene. Aku Eni kae ku ming mantan. Nek ayune ayu awakmu, jujure aku wong lanang, nek angeteni. Kok iso angeteni? Iso angeteni piye? Kok iso angeteni piye? Heh?
Kowe ora percaya ra iku entuke kisut iki dikempiti bendina iki kok. Oh layak kok ngluntung kabeh dadi kaya. Ndek iki pitikku mati. Kok iso? Ndok karek telu tak delene keleke ya netes kok. Kuwi kelek apa tarangan? Aku jenenge Oh kelek mbakne tarangane. diselidiki dokter itu. Oh iya. Jebret 20 derajat koma 3 iso ngetesno ndok. Nggih. Menika nggih disimak saking Semarang Pak Rukane. Oh nggih wilujeng dalu Pak Rukane. Ugi kanca-kanca CFC Semarang sami nyimak sembah nuwun. Saking PBKS Klaten Pak Poniji. Ya, nggih. Biasa saking Tawangmangu Pak Warsono. Oh, bapake Mas Undruk. Jemblok community. Pikantuk salam saking kanca-kanca Jepara Pak Igit. Mugi lancar selalu Mas Rito sak kanca ugi. Nggih. Pak Jan Pande Jelaru ugi salam nggih. Coba iki ana pamundutan. Ha iya. Nadyan to sering metu ning ora dadi masalah. Sing penting lagune pilih Banyuwangen apa Jawa Baratan wis milih ya iki ana heeh iki ketoke mengikuti cakran ning ngerat iki. Oh, wingi niku jane niku lho Pak Sakur Bajaringan niku lho. Baja hitam kuwi niku ki niku ndek wingi niku nyuwun apa kuwi jenenge kacu kuning niku lho wis ket taun 1340 orang dituruti. Ya wong jaluke mari mbek pinarak ora gelem mbek jumeneng kok. Kok lak jumeneng wong. Ane jumeneng langsung ngene pokok ya ora saiki diputer. Nggih. Kanca-kanca PBKS Dir Mas Yanto Deh. Oh yo salam nggo kanca-kanca Cakran Ningrat Fans Club Kurwil Rembang. Yo Mas Yanto Koyojo. Ya sembah nuwun. Setia menyimak Sigit Channel. Ayo. Mambiat mayun kuwi wae. Nggih, Pak. Nggih. Ya ambil napas, ambil lepas. Ambil lagi. Lepas. Ayo Tono wis buka papat kok. Ayo. Buka papat. Ya. Sakne warung bayi. Dijengleng Jo. Cocok. Jengleng lho. Iya, siap. Wes siap. Banyuwangen. Coba bawane Pak Yusi. Yo. Mambiat mayun paman Bubul. What? Alah. Iya ta? Iya jane. Nek endi iki apa? Iki lho kliwat alah yo Nek matane. niat tak dang jegro iki jreng iki dipapasno. Lah kowe angger turutang malah mbok tinggal jagongan. Jogetmu ki ora nganggo kode, nganggo kunci. Contoh. Ayo. Nganggo irama, ora gur mubang-mubang. Angger nganu kok iso. Ayo. Suwarane Ora grusa-grusu jengleng ya alon-alon. Lah ngono. Gandeng ngebala Jeleng. Ayo lah. Ya di sini. Kok kayak iku ya? Blang tung tak tung blang tung jeleng. Ngono lho. Kayak iku. Bobo ki. Aku nek sing ngendang rangkai meragukan. Kok meragukan kene? Saiki ketoke goblok. Loh. Nyerah. So, kamu bisa so. Iya toh? Ngerti loh, ora muni loh. Rangga. Nek dandan mbok kowe esuk. Ya ini ora tak tok. Ya api ana ndelok kahanan kene wis ape nganu lho kok ora mbok jengleng kok malah dandan. Kuwi kendange kendu dikencengi sik. Iki padha ae. Malah nyetel apa iku wong do tumbuk-tumbuk iku. Apa kuwi? Apa
Oh, wong menek jambean. Mangkel. Padha tumpuk-tumpuk. Lah menek jambean iki udah sunggi-sungginan kok. Kok Pak. Oh, cedhek Agustusan yo. Yo. Kaya mau lho Rangga, aku iki ngertenono sakene aku iki cah yatim lho. Pianyo wani Oh. Piye to? Kowe kok mangga ora pas lho. Lho kula ra Sing ngendang wis bener. wis bener lho. Bocah-bocah kula ra muni. Balungane demung sarane sing ora muni, Jo. Kandhani, Jo. Bro. Angger kene terus tak ndandeng tampane nganggo balungan. Set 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 renang tangding. Lah kene nek gak muni langsung uncalno tutuk ning kene. Yes. Ya. Kok iso dikempet? Aku iki ngempet lho, our grup iki ngempet. Lho kok ngempet? Darahku darah tinggi, gulaku wis 700. Waduh, Dhuwur men, Jo. gula 700. Aku angger kono terang tak tenek iki demung melu. Melu piye? Melu piye? Yo melu. Langsung ditambahin neng nek jeleng. Oh. Iya iya. Walah yo paham. Rebape Selena. Wong wayang. Paham sarjana Lah kabeh. kono ngrape ceblok direbapi kene melok ndledek kabeh kok. Iki sarjana-sarjana kabeh lho, Jo pengrawi. Sarjanane kok Sarjana lagi S pira we? S1. S1 to jenis sarjana. Aku lho sawangen. Lagi S1 do bangga. Lah piye to? Aku lho diingi ape njukuk S3. Lah kok iso ape njupuk S3? Ah tangiku kawanan kok kono S entek kok iso. Iki kulaan. Tenanan iki mono disetere ming. Bener. Streaming. Klemeng. Pirsane wong akeh. Jaya ora dibedhuk ya, ora dibedhuk ya. Ora iso jereng gak iso. Jaya iku kok. Ya. Jaya iki kesore beduke wis klera-kleru. Beduke jo lek iso salah. Ge perkara ya yo kalah yo. Ko. Mau wayang jegleng meneng ae mbok tinggal nyumet udut. Lu gawe kok sapenakmu, mahmu iki jek utangan. Akeh bayar ping 13 lho. Sing ndek iki loro ngeblong. Kok mangkelno wong budhae kok ora do seporoti blas. Kok bocah-bocah ku. Ngene lho ngene sing nembuk sing demung delok sing ngendang. Engko nek wis sing ngendang muni Jaya ndelok sing anu piye supaya kompak. Diingok. Diingok supaya kompak nek awakmu ora paham iki gatekno. Piye ta sarjana kok iso. Coba. Tangisan lho nek dijak geblok ora karuan. Kon kompak angel. Pekok endi mau Yosi? Iki lho. Walah yo. Aku ki nek emosi moto blereng kok. Kang kali Ngumpul. Astagfirullah. Jare kon nginguk. Diingok iki pahami, ora malah kaya niliki wong lara. Maksude ngingok iki lho nadane ya Allah Gusti sahur. Sahur. Sedih aku ngrasakno kowe. Mau dijak ngene iki mbok sing pakem, wong ape melok wis muni berjanji lho. Janji apa mau? Aku akan bekerja semaksimal mungkin. Oh, ngono Lho to, kene Janji. iki maksimal. Nyetatus ngono pisan mau ya. Bocah kok mangkelno wong. Aku ki wis blereng mataku. Yo.
Iki wayahku. Ora iku, uga jenglengan aja akon ku lho. Oh, wayahku. Ngene Mas, ngene lho Mas, ngene. Wis damai. Damai piye damai? Wis kelangan 50 aku lah. Nyanyi. Lho. Kene ya kene. Aku ketoke nek apa ae nek ora anu iki. Duit ceblok yo ning kono kok. Kok nek ora bener langsung mikir pateni kabeh. Iki wis aman. Tukang son Nyapone ning Agus. Ngawur kok sing ngendang pengkhianat. Lah kok terus nesu kowe? Ki lha apa melok guyu? Wong nek iki salah pateni lho kok dibanterno. Ki tukang som tak bakul sosis. Wong kon mateni kok mah dibanterno los wolu meneh nganti pol. Lah piye to? Lah kowe mau kasil apa ora lemu? Nek ora pas ora bener pateni. Lho kok malah aku sing ape dipateni. Lah nyatane iso mumbul jreng ngono kok. Lah mumbul jreng kebut jaya. Aku aja kanca lho samu. Aku akhir kesalen kudu nangis kok. Kanca-kanca karo seneng anggere kowe tersiksa seneng. Penonton kita yo seneng. Ngerti kowe, Julang malam hari ini penampilannya luar biasa. Luar biasa. Julang kok ketok apik, kok ketok sae ngono ya. Julang lagi sae ta penonton? Julang sae napa sae? Julang napa sae? Monggo keenggal diberangkatke. Wonten tanah suci tindak haji. Sekedap Pak Igit. Sekedap dalam Sadereke diberangkatke mbok bilih enten utang piutang saged. Perasaan kok utang sing akeh. Perasaan aku mbok ape awarahum ngono lho. Awarahum piye? munggah haji. Munggah haji alhamdulillah. Muga-muga Pak Igit. Nggih. Alhamdulillah. Hajatakan seneng susah kang disangga Tanah India Gumelyaring Taman Sari Nusantara Belamyangan Gerajakan Banyuwangi Mbak Yosi dados.
Yosi Dian Pratiwi. Gerajakan Banyuwangi dasare gamelane medapi-dapi. Ati Banyuwangi kabapan Jawa terus kabapan Bali. Ah iya, dirancak. Sing penting ora kabapan ababmu ngono, Pak. Oh, Pak iki nyuwun gending. Sinten? Niki badhe nderek gending Bapak Eno. Kok Pak Eno? Ndelok nyelatur, Pak. Nggih, dos pundi, Pak? Nggih. Saking keluarga besar ingkang kagungan kersa. Keluarga besar Pak Ruslan. Badhe nyuwun gending. Nggih. Kembang rawe mandhapipun ireng manis. Lah ora ajeng diputer niki wae. Nggih suwun Mbak Nangi. Nggih. Keluarga besar-besar Pak Ikit, nggih ajeng. Keluarga besar-besar nggih. Maksudnya keluarga besar. Nggih, keluarga besar nyuwun gending kembang rawe ireng manise. Ireng manis iki pelok barang. Oh, nggih. Beda-beda pisah-pisah. Dadi kok dipisah apa dua kali. Kembang rawe kuwi slendro. Karo kopi jahe ta napa ngoten nika nggih. Kembang rawe. Kembang rawe ya iso, ya. Kembang rawe sing nembang kuwi ana Mbak Lila ana Mbak Mei nek kembang rawe. Ha iya, Tenan, telu nggih ayo lah. Ayo Mbak Lila, Mbak Mei, Mbak Putri. Wah. Ceritane wong seneng tunggal sakal. Kembang. Apa piye? Wiwitane. Suaramu memperembeng. Nika kangge conto to, Pak. Ya apa ora, Mbeng? Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Nek mbeng wiwitane lungguh jejer sak kepenakem. Ora ono kok. Kurang pas nganggo iki. Tiga bidadari. Api-api nih nara dimatno kacau. Slow dangdut jo iki. Kembang rawe dimatke. Slow dangdut etanan. Baru kuwi lagi dangdute rada sesek. Sesek e. Oh iya. Piyai kene jebule do seneng nonton wayang, Jo. Leres. Nek kuno kok ora seneng do nanggap. Nggih. Niku nembe ngerti niki kok Pak wayang jebule iya. apik. Biasane nonton ketoprak ta. Nggih. Nek aku dolan kuwi sok rene iki Jo kono. Oh, nggih ta. Ning kandange Mbah No, kandang sapi kono. Oh, nggih. Nek ngopi ning pojokan ngono ya. Alah nggih siap-siap. Coba kaya ngapa? Yo, kembang rawe. Kembang rawe. Sing rame iki gamelane. Oh, kembang rawe. Ada Mbak Lila, ada Mbak Putri, ada Mbak Mei. Tedos. Kaya bekti ku cara ya, Jo.
Lagu sing ora percaya karo sindene. Lah kok ngoten? Mesti disi caritane mesti ana sing disi sih. Senggane iki ora percaya karo sindene. Dikira nek sindene ora apal. Nggih niku senggane mawer. Kembang kecubung tapi nggih niki elok Pak iki elok. Sik nom-nom mengenal lagu-lagu ngeten iki wah nek ora digati ora ngarah ngerti niki Pak iki.